Nggih, seru men banget. dipinangkani karo Dik Mega. Oh, Dik kali Mega. Dik Mega. Apa jenenge duel. Oh, Dik Mega niki sing pundi? Iki lho Dik Duel Mega. dhewe iki. Lah kok cilik? Oh cilik aku ya cilik yang ngono kae cilik. Agak nggonku gedhe wis ra ngeloke kok. Apa sampeyan cilik no? Wah, apa? Pawakan kuwi lho. Pawakane lho. Ayo utik. Ayo Dik Mega. Kok gigik saumuran ra aku ya, Ya Dik? saumuran ning kowe iki cilik tuwa nek kowe iki. Cah tuwa ngono to, Mas. Oh, cah tuwa kuwi. Cara bayi-bayi edan kok. Tak apa-apa aku tak sia-sia. Lho iki lho, kaya iki lho halus ngene iki lho. Aku ya jane alus. Le. Pekne kasar. Tergantung anune, Lawane. lawane. Nek Mbah Siono niku ya kudu tegas. Lah ya kudu tak tegasi nek. Nek ora ya manut engko aku. Wah, Dik Mega. Nggih, Mbak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Jenengan iki sembrono pekne Mbah. Siono pun suda nganu njur tegas. Sudah rungu ngono lho. Sudah apa? Suda rungu. Oh, jan wis sudurungan wis suwe lah niku pun sepo. Ayo nek nyeluk tante budrek ngono wae. Dik Mega kelas pinten? Sampai kelas kalih SMP, Mbak. SMP. Nggih. Lah kok padha aku iki raine. Ya Allah ya Allah ya Allah. Alah, jur modo-modo. Wis meneng wedah tak Ya. Majak. plester. Aku tak ngombe. Nggih. Sampean anu ya? Anu. Adike Mas Da apa piye? Kok Nggih. mirip? Nggih, adik sak omah. Adik. Nggih. Adik jenengan? Nggih. Oh, masa ta? Iya. Nggih. Kok ketok ayu iki ya? Iki kok kaya piye? Aku lenane, Mbak. Wedok kok. Ayo, mergane emang jarine emang ganteng mau lho. Iya. Turun ibuke nek iki. Oh, nek iki turun sapa iki? Mbuh kuwi. Turun tanggane. Turun tanggane gek-gek. Ya ora ya turun bapak. Bapake tanggane. Ora. Ora. Ngawer. Guyon lho Mas Da. Ya Allah. Ayo Dek niki, ayo nyanyi ro aku ya Allah. Ayo ben Sing gendar wis ganteng ra umum ya. Weh. Salting. Wis kono dalem gak iso dijak gender wong loro nang perapatan kono. Ayo Dik Mega ki ya atur-atur. Apa jenenge salam-salam. Nggih nyalami riyen, Dik. Nggih ngaturaken kula nuwun kagem Bapak Gadot kalian Mbah Walgino nggih sampun Mbah nimbali Walgito. Mas Da. Mbah Walgito. Oh, Mbah Walgito. Nggih. Sampun nimbali Mas Da sarencang nggih mugi-mugi gangsal rezekinipun Amin. panjang yuswa. Amin. Karo apa sedulur Mas Daga Lover disapa sing kono ngendi wae. Saka ndi wae. Ditakoni siji KTP-ne jaluki. Kok ya Nggo jaminan. Jaminan BLT. nggih wilujeng dalu ugi kagem Mas Daga Lovers Indonesia. Nggih. Selamat halo Indonesia. Aku ora di Lah, Ndi? wilujeng dalu ora ya ora apa-apa. Lah mboten sah nek jenengan. Oh ya wis. Saiki Mbak Siono, Sihono Lovers Indonesia. Yes, no, Ya. jelek cuma nama sih. Apa kuwi? Tung jumu wah. Dagelan kelas kaya dagelan Cincin kelas. wah, bersih anting kentir. Basa pundi niku, Mbah? Ah, nyaman daring. Ora jelas mandarine. Iya. Iki aku nutupi Mas Da gak apa-apa iki. Ora Apa-apa apa-apa. lah mbok tok singget triplek ora apa-apa kok. Aku takon mulih ya ora apa-apa kok. Kudu ngono sarung. Mangga. Ya. Tong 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 tong. Ya. Apa kuwi? Kekarane wong kremi tetep benda rupa Among ati pawi Ora iki lagi sapa to sing takon duet mau ki sapa to? Iki sing takon duet mau ki sapa to? Lah ambu aku ya ora krungu kok ngodo nek kanting budhek. Ya diluputke ya. Luput. Luput pisan 50 150. Nopi
suara ki halus ngono kuwi lho, Ting. Ya ngapa to suara aku ya nyeper iki. Mapeng e kowe iki. Cilik. Ben sing mburi iki krungu. Wah, iya. Ngerti sampean rada suda kan ya. Ya jenenge sebagai putu lah ya kudu ngerteni. Lah wis suda ora apa mbangane kowe blas. Banyak bicarain nggak apa-apa loh Mbah daripada banyak utang. Iya. Kowe kena nggo contoh lho utang ki. Wong utang ki angel lho. Dipercaya. Ora tau utang ya ndredeg ya kok. Lah wong kadang kala sing diutangi arek ditagih malah muring-muring. Bae kowe kudu canggih ora repot. Nggih to Mas Dicup. Nun? Ah nggih bucek to. Oh, lah salah. Budek ya ben. Ayo Mas Banti. Malah Mas Rus Banti. Kancaku kae. Oh. Ngomong aku mbiyen. Nek jenengan ngreksa dalem. Nggih? Ngreksa dalem nek mriko napa? Hah? Nek jenengan riyen titele ngreksa dalem. Ngreksa dalem sing jaga omah. Nek kae sing mbau resa. Oh. Ya kae sing dijaga. Heeh. Ya Ting, sing ganyeter Ting gak kupinge gen masak. Yen gampang luwe gampang Azan. yen angel ke langkung Padha cilike ning beda yang iki halus. Karo sing siji jan usek wae. Ya karaktere tiang niku lak benten-benten. Ayo nenek padha seragam. Ayo senadyan aku usek iki mergane ana alesane kok. Napa? Udan-udanan iki biasanya kan adem dong. tak dhisiki. Apa wong urang kok Tak Mas? dhisiki. Tak dhisiki ora. Ora, mergane iki aku sumu, dadi kudu mekokok. Wah, iya apa ya Mbak? Nah aku nek adem mahnya kukru kok. Karena butuh aliran udara dari bawah. Iya kowe rasa kok kan ngomong nyemelangi. Tan kena tinumbas Cengkoke masuk. Ah, digawe Sunda. Sunda, lidah. Iya. Ya no. Iya. Sik Mbah, meneng tak nyanyi sik Mbah. Nembang kok. Ya. Nangkam. Ngeliki sing kaya apa? Ora nonggone ya lek joget alon-alon. Ye.
Nyamleng to, Mbah. Penak tenan. Ya ngene iki sing jeneng penghangatan gitu lho. Ndak jane Mbah Siono iki jane ra ngematne ra ngrungokne dhewe. Lah, Wong ket mangi ngliriki sinden sing ning ngisore kok sing bobok kok. Lah kok ya jelas wis. Iki ya nganu kira-kira nomor WA-ne piro ya? Ngono kae. Ki Mbah Siono eling usia. Lho nek aku usia iki ra tak eling-eling mundak dhewe kok. usia nyalah angka kok ya, Mbah. Tapi ya mboten napa-napa lho, Mbak, kaya Mbah Walgito niku arep wis usiane pun sepuh nek cuane banyak kan ya bebas. Lah, jenengan wau ngendika golek jodoh. Lah niku mbok menawa. Juragan Mbako, Mas. Wah, lah iki Iya lho, Mbak kuwi. ampek. Mbah Walgito niku juragan Mbako. Mbako. Mbah Walgito ke kangene Mbah Siono. Mbok didelok oh pasuryane mirip. Mirip. Heleh. Ah mirip mbakone. Ya, dilanjutke. Mas Kimpo. Ya. Mbah, gerong, hae. Aku joget ning karo ngerti ngisor e. Ayo nek Ngerti apa? Ah kecemplung. Mrene Sampeyan lho. nyemplung rene ngidak sinden repot to. Halo joget ora pindah-pindah. Mbok yo ngebor-ngebor sithik. Awi monoton nek estu awi. Oh ya sampai bawah ngono lho. Lah sampai bawah ngikuti Mbak. tren saiki ya pargo ya. Kono nale selora. Ono, paling yo mancal wong siji. Nek ora ya nggon peteng kono. Ya tenera Ayo. ketok. Sebagai orang tua itu harus memberikan semangat yang lebih. Oh semangat. Ayo makane lah mang gerong mangap-mangap tok ora nek suarane. Hah? Kelakus. Ayo. Lah aku ya kon ganyi. Mas tak terusnya ndak padu lho kok Mas dah. Diteruskan. Woi. Woi. Oh ya.
halus Dek. banget lho. Aku mbiyane cilikanku ya halus ngene iki lho. Allah. Allah. Tenanan. Aku mbiyen cilikanku halus nek tekan Halus wong cakise bayi rong iso ngopo-ngopo. Ora, pas SMP nek kayak saumuran iki dadi kayak Zaman nostalgia. cilikmu tak dusi wae mengkal-mengkal. Lah saiki kok ngedusi ora gelem jenengan. Ora Nyapa ora gelem ngedusi aku putumu dhewe lho. sempit gone. Apane? Mah jebar gone penari sendok. Ya kono melu kono ora apa. Ya kono melu kono. Sampun Mas Dan iki pripun iki kula? Pun dipinangkani terus Terus kok pamundutane ana 70. niki terusane ini gubuk asmara niki. nggih. Ya monggo ajeng dipinangani kali sinten monggo. Ya. Ayo milihne wae Mas Da, milihne. Aku tak nyedek jenengan mboten pareng ya. Piye? Oleh nek guru nyerak tok oleh ning nek Ora arane demok-demok. Aku Lah. iki ra seneng demok-demok. Joko Iya. wanine ya nek mayang nek ora mayang ya kok nglentruk wae. lah ora entuk-entukan kok. Lah wong isih bocah kok ya cah. Ayo, ini siapa? Ayo. Via? Mbah Siono sing milih arek sapa? Oh, Mbak Siono sik sing milih. Biasane wong tuwa ki pilihane apik. Sing ndi? Hah? Sing lor dhewe? Ayo sapa? Lah sing Sing pundi? sing ginuk-ginuk apa sing nyegerne? Sing rada anu Mas, sigrak sing ndi? Wis manut jenengan sapa? Aku ya rong kulino nyigrake kok. Ya apa karo ya sapa wis bebas sing Niken ya apa-apa. Sinten iki Mbak sinten? Mbak Sarah. Mbak Sarah. Sarah. Iki kakak tingkatku iki. Aku- Kakak kelasku iki. Aku nek pilihan ki tepat. Malah lah. Ya Kene. seleramu wae Mbah Jane. Dik, kene Dik. Ya wis sing sak remene jenengan. Harus simbah kene. Heeh, sepati Mas ya. Yo. Hei. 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 Oh, ah. Hei. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Pripun cocok mboten? Cocok. Pilihane saya ono ya. Jane no wong lanangi senengane sing piye to? Eh? Wong lanangi sing piye senengane? Ya nek kowe iki ora ono pilihan. Rahasia lho. Rahasia. Rahasia pabrik. Rahasia. Ya. Engko senengane sing rondo no kae. Iki Ana senengane kene. sing piye jane Mas Da iki senengane sing piye nek wong wedok? Sapa nih? Tipe wong cowok wedok itu kriteriane, beda-beda. oh. Ya tipikal iki sing Sama gedhe. rata. Lah aku apa nih sing gede? Pawakane ku sing urung rampung, gedhe dhuwur, gagah ngono kuwi. Terus brengose tipis-tipis. Oh, nah, beda. Kuwi. Aku nek piyayi putri Hmm. sing tak pilih tetep atine. Alah. Rempelone. Wah kok ning angkring ya. Ususe. Lah iya, ususe. Heeh. Lah, Lan liya-liyane. Mbah. Mbah. Piye? Saya pengen aku bahagia ra. Seneng nek kowe Lah iya toh, makane aku kan putumu iki. Heeh. Nah, aku ki lagi tekon Mazda to. Ah. Kriteriane wong wedok edek iki apa? Jarine gede, ya toh. Lah, Gede aku kan- dhuwur Aku awake. aku kan dhuwur to. Aku Ah. dhuwur ah. Ya Dhuwur dhuwur apane, kowe Nek? ke Nek kowe iki pandian sik dhuwur kotak ya apane sih? dhuwur. Dhuwurmu pira? 149. Balah lah kok cebol. Karo tengah meter wae susah. Ora eneng. Mas. Aku 11 cm wis dadi pramugari. Walah cupet. Kuwi Ya wis. wong apa jenglot. Ya wis ben. Nah, Iki lho, Nyanyi Mbak, iki apa? lho. Sapa sing nganu bar kok gubuk asmara sapa? Mbah Walgito. Oh, Mbak Walgito Nggih, iki. Ngersake. Mbak Walgito. Heeh, sing ngersake Mbah Iya, Walgito. iki. Sake teng pundi? gubuk asmara. Lah teneng riko nika. Lah nika. Nduk sing pundi kirangan sing? Oh, Oh, lah nika. Oh, nika sugeng dalu. Anu, Mbak Walgito niku ten gubuk asmara nggawa cat abang to. apa? Lah terus nek Hati-hati. gubuk asmara nek Stempel ono kelurahan. warna abang, tondo isih perawan kuwi lho. Wah, aku nek ante ngomongi mah deg-degane. Maksudnya apa toh? Aku Ora enggak paham. apa-apa wis kowe iki. Memang iso. Oh, kebaya abang. Heeh. Oh, gak Lah, apa-apa. Kose-kose ya. Iki dibawani mboten Mas? ngomong Da? aku Ya aku dibawani suarane. duet. Iya. Apa, Mbah? Iki ya ben ngendika. Oh, nggih, matur napa, Mbak? Suarane aku rong krungu e. Alah. Oh, tak suarane gelem mau, Mbak. Malah mbok tok grujuk ujar. Aku wis kudanan lho meneng kono dadi payung ning piye? kono kuwi. Kono wisatane ngendi wae? Ora apa-apa.
Neng kono waduk goyang. Edan ya wong tua to makyer. Ayo. Lah apa isih? Isih mayer. Ayo anu ne lakune. Lho pucet ngono kok. Pucet jenengan iki. Aku wong Indo kok. Apa kuwi? Pucet ki wong Indo putih-putih. Indomie. Indo grosir. Bawani. Yo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur terus keting ayo pambuka Lingsam yen mutan halus ngono kuwi penak lelah Lelampahan kang kawuri ya kadon domblong kabeh lali nuting kok ngantek ndoh tresna tulus tresna tulus ayo mergo ning gubuk asmara jengkok simbah ya ngono ayo yo seragenke langsung Mas aku sik ayo bebas oh iya sing penting kono wah nyemelangi tenan bocah ki yo kreatif kok ya nek berarti terlalu kepinteran aku harus nyuara lho Mbak ya nyuara kok ya lambemu dhek kok yen liwat aku iya tempone iki semene iki ya nek ngemek ngantuk atau ngantuk ya penak tapi nek jogeti sadetan iya
Iya. Iya. Oslo. Ono ki demokan jajal, Mbak. Demokan apa? Apane? Apane wong arep takon jawel janggute kok iso nyah-nyoh-nyah-nyoh. Arep tak Apa toh? demok kok malah. Ya ayo teruske, Nduk. Ya. Acep. Catatan sajune. Saya hati. Aku kowe dadi garwa. Margolet ning gubuk asmara. Sampun minangkani. Wes ya, Mbak. Heeh. Iki wis diaturke loro agian, Mbok. Loro. Tasih kathah to pamundhutan. Tasih, jane tekan subuh. jane nggih tesih kathah iya. Terus selanjutnya Masda, Selanjutnya fragmen antara Mbah Siono kalian aku gak fragmen iki saru Aku kok bah sethithik wae mah garesku kena gampang. Lara Heeh iki ra iso iki fragmen iki to Oh iya. Apa aku fragmen kalian jenengan nggih mboten napa-napa? Mah aku mah. Aja. Wis aku dadi Roro Mendut ra apa-apa. Aja tenan nek ro kuwi. Udah aku. Remuk. Kok koyo Nyemelangi. benci men to ro aku iki. Ora lagi uje bocah. Aku yo bocah. Ah kendir. Ya Iya. wis. Niki wau tesih enten Nggih, wonten setunggal. pambutan napa? Sambel kemangi niku wau lho. Iya. Ya karang ya sing jeneng cerita iki mesti kaya istorine ya, Mbah. Nggih. Alure apa kenangan-kenangan masa lalu ki mesti wae teringat. Ya. Anu Marai disambelke. kelingan dadi ati iki Lah. mergo sejarah. Nggih. Nggih, dadi ati to, ketemu to. Apa pandeng-pandengan, temet-temetan terus dadi ati, Dadi ati. terus ning gubuk sambelke kemangi. Nih Ya. kemepiar. Nah niku nek Pak Walguna ya. Pak Wagito. Pak Wal- Pak Walgito. Gito. Nek Mbah Sihono piye kisah cintamu biyen? Wah, aku tundo poin. Piye maksudnya? Piye? Kok perlune nek biyen. Oh. Oh berarti satset. Wis rasa berdele-dele. Lah nek saiki iki ya kur manut. Lah masa ketemu langsung rabi kan ya ora mungkin. Ayo ora. Raketang culek-culekan sik apa piye? Apa kowe? Wis ayo gak apa. Ini nyemelangi cuwek-cuwekan barang. Culek-culekan. Lara to, lara. Heeh. Masa tak kira ya ora nek kisah cintae. Ya ora neng. Aku kira ndek kisah kok. Aku nek saben taun kuwi ganti memori kok. Memorine ganti. Ayo kur ilang terus ya. Niki sambil kemangi kula kalih sinten? Pun jenengan piyambak Jenengan, nomo sih. Tapi mboten usah dibawani ya. Oh, Ya. mboten usah. Wah. Iki mantep lho, Ting. Sambal kemangi iki lincah nek iki. Genah. Kok sing wingking kuda kejawahan mboten? Mboten. Tasih semangat, Pak. Seseh. Sing banter no, sing seru. Kurang seru. Waduh. Nek mau Sing angap. bengok sing ngarep kok ya. Sing bengok sing ngarep kok ya. Heeh. Sing Nah, ngarep. tak rada rene. Sing ngarep bengok-bengok ra nyawer. Iya. Ora apa-apa, Pak, tapi ngene iki wis apresiasi Ora banget. apresiasi. Ora iso diodot Ning iki kenek seni nggon. budaya ki ora usah ngarep-arep. Nggih. Iki mah tok langkai. Iki piye to?
Wih, sing penting ade caos panglipur. Nggih. Nah, dienggo marga sunatan ki mau. Nggih. Naufal. Naufal. Mas Naufal. Iya. Nggih. Naufal. Nggih, niki sambel kemangi langsung mawon. Sambel kemangi. Nggih, Ya langsung nganggo mawon. julek to ya. Yo yo. Julek sih. Layahe cepake muntune. Ya, yo Mas Kim. Sambel kemangi. Yo. Aku trimo watone pokok segerwala. Ayahku lemah kanggo desa. Tuku bibit lan rabuke mangan sabengi. Saka sambel kemangi. Hey, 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 hey. Ojo lali Gusti. Jangan asal cut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe senadyan lawuh tempe neng sehat ngombe banyak kendi rokok lenteng dhewe manan mung manggon ana desa senadyan pasak aku trimo aku pokok segera marah
Oke, sudah dipinangkani sedaya pamundutan saking Mbah Walgita. Nggih. Sambel kemangi. Nggih. Heeh, iki apa jenenge? Terus ana pamundutan iki mau ke lho sing Napa? Anu, Mbah. pamundutan rujak jeruk saking Pak Rudi. Siapa, Pak? Wah, halusan ki. Wis alusan. Saking Pak Rudi Jogja. Oh, Pak Rudi nggih.